ngantos sewu sangang atus swidak wolu. Wondene pepunden kula Bapak Suntran mangreh projo taun sewu sangang atus swidak wolu ngantos sewu sangang atus pitung doso sekawan. Pepunden kula Bapak MCH Purnanto mangreh projo taun sewu sangang atus pitung doso sekawan ngantos sewu sangang atus pitung doso gangsal. Bapak Sudarso mangreh projo taun sewu sangang atus pitung doso gangsal ngantos sewu sangang atus wulung doso gangsal. Pepunden Bapak Harun Al Rasid mangreh projo taun sewu sangang atus wulung doso gangsal ngantos sewu sangang atus sangang doso. Tumuli kalajengaken Bapak Dr. Andes Haji Slamet ingkang mangreh projo taun sewu sangang atus sangang doso ngantos sewu sangang atus sangang doso gangsal. Lan Bapak Dr. Andes Haji Ernomo taun sewu sangang atus sangang doso gangsal ngantos kalih ewu. Kalajengaken dening pepunden kula Bapak Insinyur Haji Mulyadi WRMMT mangreh projo taun kalih ewu ngantos kalih ewu gangsal. Tumuli kalajengaken Kanjeng Raden Aryo Haji Suharto Hadiningrat ingkang mangreh projo taun kalih ewu gangsal ngantos kalih ewu sedoso. Pepunden Bapak Insinyur Haji Mulyadi WRMMT mangreh projo malih ing taun kalih ewu sedoso ngantos kalih ewu gangsal welas. Tumuli kalajengaken Pepunden Bapak Dr. Haji Jarianto mangreh projo taun kalih ewu gangsal welas ngantos kalih ewu 16. Lan Bapak Dr. Emil Elestianto Dardak MSC ingkang mangreh projo taun kalih ewu 16 ngantos sak mangke sesarengan Haji Muhammad Nur Arifin minangka wakil bupati. Para bapak para ibu makaten menggah reroncen sejarah Trenggalek ing kalenggahan punika sampun katur mugi-mugi dadosaken indah ing seserepan kula panjenengan tumrap kados pundi sejarah Kabupaten Trenggalek. Perlu kami informasikan bahwasanya rombongan kirab pusaka sudah sampai perempatan Nirwana Jalan Jaksa Agung Suprapto, dan nampak di layar monitor live streaming adalah pasukan Garuda Pancasila.
yang nantinya akan bergabung di Tugu Pancasila bersama-sama dengan rombongan Kirab Pusaka yang saat ini sudah sampai di perempatan Nirwana menuju ke Jaksa Agung Suprapto. Mundak keles piko tabaria sabar sahara Baiklah para hadirin yang berbahagia, khususnya di sekitaran Pendopo Mangala Praja Nugraha, dapat kami sampaikan laporan pandangan mata live streaming oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Trenggalek. Saat ini sedang berlangsung atraksi pasukan Garuda Pancasila di depan Monumen Garuda Pancasila Trenggalek. Thank you.
Bapak Ibu yang kami hormati, sambil menyaksikan live streaming di layar monitor yang telah kami sediakan, perlu kami sampaikan bahwa saat ini cucuk atau kereta kencana yang dinaiki oleh Bapak Bupati Trenggalek beserta Ibu sudah sampai di perempatan Masjid Al-Askar. Selanjutnya menuju ke arah selatan ke Jalan Pangeran Diponegoro. Sampun dumugi Jalan Diponegoro nggih Mas Isnar. Alhamdulillah. Mugi-mugi lancar tindakipun Sang Sri Bupati sekalian Ibu lan panderek sedaya ingkang ngirap pusaka piyandeling Kabupaten Trenggalek. Panjenengan wis pirsa apa durung? Pusakane iki apa wae? Menika sepisan wonten tumbak para welang, Mas. Wujudipun tumbak. Tumbak para welang menika satunggaling pusaka ingkang natos ngentasi karya Brasto Reretu ingkang tumam wonten ing Trenggalek. Kaping kalih wonten Songsong Tunggul Naga. Menika lambang pangayoman tumrap para nara praja miwah kawula Trenggalek. Mboten katalumpen wonten Songsong Tunggul Wibowo. Menika spesial tetunggulipun para nayaka praja ingkang mangreh wonten ing Kabupaten Trenggalek. Tambah malih pusakanipun tasih wonten nggih menika ingkang awujud Parasamya Purna Karya Nugraha. Menika satunggaling kekancingan ingkang sampun kaparingaken dening Presiden Republik Indonesia dumateng Bupati Trenggalek ingkang nalika semanten panjenenganipun Bapak Sutran. Pangaji-aji menika. Kalajengaken nggih menika patakat Jualita Praja Karana ingkang dados lambangipun kita Kabupaten Trenggalek. Boten kata lempen kan pungkasan nggih menika Prasasti Kamulan Sinauso menika namung awujud replika seratan saking prasasti. Sedaya sampun kakirap mugi-mugi sedaya para kadang kang ngirapaken lebdo ing karya manggih rarejo nire ing sambikala. Cih ngaten Mas Isnar. Menapa sing badhe panjenengan dawuhaken? Pusaka-pusaka wau nggih pun umur nggih, Pak. Oh, sampun. Nggih. Kalau iki pun jamasi. Dipun resiki. Malah kalau wau dalu kereta kencana ingkang tinitian Sang Sri Bupati menika dipun jamasi ugi wonten pelataran Pendhapi Agung Paraja Manda. Manggala Praja Nugraha. Kok lali ta pendopo iki jenenge. Ten pun pokokipun ambal warso ing kalenggan menika benih kalian saben benten awit menika upacara ambal warso Trenggalek ingkang pungkasan tumrapipun Bupati Emil Elistiantor Dardak nalika ngregem dados bupati ing Kabupaten Trenggalek. Saloh taun ngajeng panjenenganipun sampun dados wakil gubernur. Insyaallah. Pramila menika mangke mugi-mugi panjenenganipun ugi taksih kepareng rangke rawuh wonten Trenggalek nalika ing adicara ambal warsa ngaten menika. Ning boten dadi bupati, dadi undangan wakil gubernur. Muga-muga mawon. Nggih, kala wau wangsul teng masalah pusaka, Pak. Nggih. Dawuh dipun jamasan prosesi jamasan itu damel toyo suci. Oh nggih, saking sami Mas. Ingkang kadamel jamasan wiwit kangge jamasan pusaka, jamasan samparane Sang Sri Bupati menika mendhet saking sekawan ulas tuk ingkang mapan wonten ing kecamatan-kecamatan sak Kabupaten Trenggalek. Kalau wingi sonten sampun diputeraken sedayanipun. Nggih. Lan mangke Tirta ugi badhe kapapanaken wonten ing Kendhaga ngajeng menika wonten Kendhaga Kencana menika ing Genthong Kencana ngandhape gendera nika. Mangke mbok bilih wonten para kawula baraya ingkang ngersakaken mundhut tirta kasumanggaaken. Nggih. Awit menika tirta prawita mahening suci. Prawita menika tegese suci resik, mahening mohoning. Tetes sedaya kala wau
kanthi linambaran suci ning samukawis. Ngaten Mas, kira-kira. Nggih. Dados selayaknya kita generasi muda sebaiknya tahu pusaka-pusaka apa saja yang betul ada di Trenggalek. Saya setuju. Bagaimana sejarah Trenggalek ini perlu kita sosialisasikan kepada generasi muda. Sebetulnya Mas Isnar, di Trenggalek itu juga ditemukan prasasti yang angka tahunnya jauh lebih tua dari prasasti Kamulan, yaitu prasasti Kamsaka. Ingkang mapan wonten ing Kampak. Namung emanipun seratan wonten prasasti Kolowau mboten jangkep. Awit saking laminipun. Pramila menika tasih wonten proses. Mbok bilih menika mangke wonten sisik melik minangka tetenger madegipun Kabupaten Trenggalek. Hambok bilih ing tembe Trenggalek menika saya sepuh awit menika prasasti katengeran angka taun 1903. Menika jamanipun Pusendok saderengipun kahuripan. Terus nyetosipun saking prasasti Kamsaka Kalawau Trenggalek menika sanget sampun sepuh nggih. Sajaipun para kanca saking Gumregah kok. Wah. Monggo Mas Karyono kasih kecakna nggenipun sami ngunjuk mudhut. Namun keparenga pun lajengaken anggenipun atur panglipur sinambi ngrantu rawuhipun Sang Sri Bupati ingkang ingri kalenggan menika sampun dumugi wonten ing Jalan Diponegoro Trenggalek. Dun sumangga. Perlu kami sampaikan bahwasanya rombongan kirab pusaka Cucuk Lampah sudah berada di perempatan Pak Tomo, Jalan Diponegoro, yang nanti selanjutnya berbelok ke barat ke Jalan Hos Cokro Aminoto. Nanti finish di sekitaran Pasar Sore. Selanjutnya rombongan turun dari kereta kencana dan kereta kuda bergabung dengan rombongan pawai yang sudah berada siap di depan Tugu Garuda dan mungkin nanti berjalan kaki menuju pendopo Pak. Betul, namun Pak Bupati tetap naik kereta kencana sampai di Paregolan Pendopo yang sebelah utara. Jih, leres makaten reroncening pakirapan Bapak Ibu. Sajaipun sampun toto, toto samapto. Poro-poro wontening sangat jenging Tugu Pancasila. Sinam Bromo lelagon gending Trenggalek berteman hati. Para bapak, para ibu, para tamu ingkang satuhu kinurmatan ya Trenggalek, para bupati tanggi tepalih, para purno bupati, para purno wakil bupati lan sekda Trenggalek sarimbit ibu kepareng pinarak lenggah wonten papan ingkang sampun sumadyo katuraken wilujeng siang wilujeng rawuh mugi-mugi kabagyan katang tentraman tansah sinari dening para-para ingkang dhahar bagya tuwin mulya.
monggo monggo ibu pinarak lenggah wonten papan ingkang sampun sinambu. Kami informasikan kembali bahwasannya rombongan kirab pusaka dalam rangka hari jadi Trenggalek ke 824 sudah sampai di jalan Hos Cokro Adinoto yang sebentar lagi memasuki finish, dan kami laporkan laporan pandangan mata live streaming nampak pasukan drum band dari Keraton Surakarta bersiap-siap bergabung dengan rombongan kereta kuda yang dinaiki oleh para kepala OBD di Kabupaten Trenggalek. Kawula aturaken wilujeng siang wilujeng rawuh. Untuk dumateng para pundhut ingkang satuhu kinabekten Bapak Ketua DPRD Kabupaten Trenggalek, Bapak Kapolres Trenggalek, Bapak Komandan Kodim Trenggalek, Bapak Kepala Pengadilan Agama Jajaran Pengadilan Sarta Kejaksaan Trenggalek, mboten kesupen Poro Purno Bupati Trenggalek, kawis tinggal wonten ngarsa menika panjenenganipun Bapak Haji Slamet, Bapak Haji Ernomo, Kepundhen kula Bapak Dr. Insinyur Mulyadi, WRMMT, lan poro Pak Purno Wakil Bupati, kawis tinggal ingkang tebihan menika Kepundhen kula Bapak Haji Pansun Ismail, Kepundhen kula Bapak Haji Kolik, dalasan para Bupati Tanggi Tepalik ingkang sajaipun kepareng sampun rawuh hangestreni tumapai upacara pahargyan Ambal Warso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 824 wonten kesupen Kepundhen kawula para Purno Sekretaris Daerah wonten Bapak Marwoto, Bapak Ali Mustofa, dalasan poro-poro ikan dari sakit kapici setunggal bokos tunggal. Kula aturaken sugeng rawuh iki kanggo dumateng para pepundhen kula ingkang asta pimpinan DPRD Kabupaten Trenggalek. Ing siang menika kita sampun kepareng rawuh wonten papan pahargyan. Thank you.
lelagon gending Trenggalek berteman hati sampun katuring arsa panjenengan sedaya para bapak para ibu mliginipun dumateng para pepundhen ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing kapan parigyan agung menika. Dumateng para kadang kawula saking gubrigah kalajengaken ketawang subuh kastawa kangge hangiring tumapaing upacara waosan sejarah Trenggalek sak klimah nun dumateng Bapak Sarji kasumanggaaken. Ketawang subuh kastawa hambiyodo jengkaring sang Sri Wakil Bupati Pepunden Bapak Haji Muhammad Nur Arifin sekalian ibu dalasan putra putri kekalih sampun mapan pinarak wonten papan tinamtu Wakil Bupati Trenggalek Sarimbit ibu dalasan geng putra Kang Rantu tumapak ing hati coro ingkang insyaallah sekedap malih badhe pinurwakan wonten sesotya coplok saking ngembanan menikoto warnani rosang Wakil Bupati Trenggalek Bapak Haji Muhammad Nur Arifin sekalian ibu ingkang katemben lumengser saking dalem paringgitan tumuju ing Sinti Hinggil Binaturoto Pendhapi Agung Manggala Praja Nugraha Trenggalek hameng-hameng priyantun kekalih Hang Ratu tumapa ing upacara pramila wonten wekdal mirunggan menika Bapak Ibu perlu waturaken ing arsa panjenengan menggah reroncening sejarah Kabupaten Trenggalek kados ingkang sampun kawuningan bilih Trenggalek madeg wonten ing Ari Budha Kaliwan taun 1116 saka utami dinten Rebo Kliwon Surya kaping 31 wulan Agustus 1152 Masehi menika katiti saking prasasti ingkang kapanggihaken wonten ing tlatah Kamulan inggih menika kang winastan pras ingkang nampa tandha Nugraha saking Ratu Kediri Sang Sri Sarweswara Tri Wikramatarani Nidyasaindya Lencana Ti Wijaya Tunggadewa utawi kaprah sasebut Prabu Kertajaya tumrap Baraya Kamulan ingkang sampun sembodo sabiyantu Kediri munduraken mengsah pramila nalika semanten Sang Kertajaya paring bebungah arupi tanah perdikan pemerintahan ingkang winastan pemerintahan swatantra tumrap tlatah Kamulan sasampunipun katiti mangsa 1152 minangka madegipun Kabupaten Trenggalek sejarah lumampah tut runtut wiwit ing jaman Walandi jaman Jepang lan jaman Kamardikan wiwit tahun 1152 kantos tumapaing warso 1950 menika winastan Trenggalek wiwitan wondene wiwit 1950 kantos ing samangke menika winastan Trenggalek manunggal wosipun manunggalipun
tlatah Trenggalek ngantos jangkep kados dene ing rikalenggang menika ada dasar kekancingan undang-undang kaping 12 tahun 1950 gilir gumantos ingkang ngarsa pusarane adil ing Kabupaten Trenggalek duk nalika Trenggalek wiwitan ngantos Trenggalek manunggal ing wekdal Trenggalek wiwitan ingkang ngarsa pusarane adil pinurwakan Raden Tumenggung Suma Truna kalajengaken Raden Tumenggung Jaya Nagara tumuli kalajengaken ngabehi Suring Rana lan Raden Tumenggung Mangkun Dirana Raden Mangun Negoro Setunggal lan kalajengaken Raden Mangun Negoro Kalih tumuli Raden Tumenggung Arya Kusuma Adi Noto lan Raden Mas Tumenggung Puspa Nagara wondene kang kaping 9 Tumenggung Suma Diningrat kalajengaken Raden Tumenggung Mangun Dirja lan Kanjeng Raden Tumenggung Wijaya Kusuma Trenggalek wiwitan pinungkasan madeg mangreh prajanipun Kanjeng Raden Adipati Arya Purbanegara wondene kang mangreh praja ing wekdal Trenggalek manunggal pinurwakan dening pepundhen Bapa Nata Sugito kalajengaken Raden Lantip lan Bapa Muprapto sumambung panjenenganipun Bapa Abdul Karim Diposastro lan Raden Supangat Prawiro Winoto tumuli kalajengaken Raden Sutomo Budi Kuncahyo ingkang mangreh praja taun 1920 ngantos 1920 gangsal sinambung pepundhen Bapa Harjito ingkang mangreh praja taun 1920 gangsal ngantos 27 Bapa Muladi mangreh praja taun 1927 ngantos 1928 lan pepundhen Bapa Sutran mangreh praja taun 1928 ngantos 1970 Bapa MCH Purnanto mangreh praja taun 1970 ngantos 1970 pepundhen kula Bapa Haji Sudarso mangreh praja ing taun 1970 ngantos 1980 tumuli kalajengaken pepundhen Bapa Harun Al Rasid ingkang mangreh praja taun 1980 ngantos 1990 sinambung wingking Bapa Dr. Andes Haji Slamet ingkang mangreh praja taun 1990 ngantos 1990 kalajengaken Bapa Dr. Andes Haji Ernomo ingkang mangreh praja taun 1990 ngantos 2000 tumuli kalajengaken Insinyur Haji Mulyadi WR mangreh praja taun 2000 ngantos 2000 gangsal lan kalajengaken Kanjeng Raden Aryo Haji Suharto Hadiningrat ingkang mangreh praja taun 2000 gangsal ngantos 2000 sedasa pepundhen kula Bapa Dr. Insinyur Haji Mulyadi WR MMT mangreh praja malih ing taun 2010 ngantos 2011 lan kalajengaken Bapa Dr. Haji Jaryanto ingkang mangreh praja taun 2011 ngantos 2016 lan Bapa Dr. Haji Emil Elestianto Darda MSC ingkang mangreh praja taun 2016 ngantos sak mangke sesarengan kalian Bapa Haji Muhammad Nur Arifin minangka wakil bupati para bapak peribu sasmito ingkang kawula tampi saking pangarsaning pahargyan bilih pakirapan sampun dungkap wonten ing sakleripun alun-alun kita Kabupaten Trenggalek sekedhap malih kepareng badhe lumepet wonten paregolaning pendhapi agung Manggala Praja
Anugraha. Kawis katingal ing katebian para bapak para ibu sagung pratama sedaya kakung putri ingkang satuhu minulyeng budi menika to warnanira pakirapan pusaka piyandeling kita Kabupaten Trenggalek ing dinten menika Jemuwah Pon Surya kaping 371 wulan Agustus warsa 2018. Hengkang munggwe ngayun menika pabarisanipun kor musik saking Surakarta Hadiningrat sinambung wingking para prajurit saking Surakarta Hadiningrat ingkang kasengaja ing rikalenggahan menika karawuhaken saperlu hanyeng kuyung tumapaing upacara pakirapan. Pabarisan prajurit miwah kor musik saking Surakarta sampun lumebet wonten ing palataraning pendhapi agung Manggala Praja Nugraha. Katawis samapto hing hayudo boten mingkuh ing salwiring kewuh menikoto poro prajurit tamtomo miwah perban bintoro lan perwiro saking karaton Surakarta ingkang ing rikalenggan menika sampun sembodo hangirapaken sang Sri Bupati dalasan pusaka piandeling projo kita Kabupaten Trenggalek. Kasuwun laju tindakipun para prajurit tumuju ing sakiduling pendhapi agung. Ing salajengipun dumateng Bapa Mukono dalasan para kanca ingkang amundi punang pusaka kasuwun siaga wonten papan ingkang sinamtu. Dumateng pepundhen kula Bapa Triyono dalasan para kumapaing adicara kasuwun kasamaptakaken gending-gending pangiring kangge hambiyodo tedhaking sang Sri Bupati ingkang ing rikalenggahan menika sampun dungkap rawuh wonten ing paregolan pendhapi agung Kabupaten Trenggalek. Nuwun sumangga. Salajengipun konjuk dumateng pepundhen kula Bapak Wakil Bupati sekalian Ibu kawula suwun jengkar saking papan palenggahan lumarap wonten ing
paterasan pendhapi agung saperlu ama pak rawipun sang Sri Bupati ingkang sekedhap malih tedhak wonten ing pendhapi agung pojok dumateng bapak Wapatur Arifin sekali ibu kasuwun kekang tenasta sesarengan tumuju ing paterasaning pendhapi saperlu nampi rawipun sang Sri Bupati nuwun matur sewun. Jengkar saking papan palenggan sang wakil bupati sekalian ibu ing salajengipun tumuju wonten ing terasing pendhapi agung Manggala Prajanugraha tan kinucap sang wakil bupati sekalian ibu ingkang katemben jengkar saking papan palenggan ing mangke datang kadya ingkang wonten ing gapuraning pendhapi agung menika ta sang Sri Bupati Bapak Dr. Haji Emil Elestianto Dardak sekalian ibu sampun tedhak saking kereta kencana anggih sang kereta purba wasesa nuswantara sasampun nyo tedhak sinambrama dening kenya ingkang cacah pitu menikoto sabto kenyo dewi sinumbul dening sejogo bagus pitekso ingkang mungguing ayun kalarapakan sang Sri Bupati tumujuing pendhapi sawatawis Bapak Wakil Bupati Hangrantu rawuhipun sang Sri Bupati jroning wardaya meminta paring sedaya tugurane Gusti Kang Maha Kawasa muga-muga lebda ing karya pinaringan kawilujengan pinaringan karahayon anggenipun sang Sri Bupati katemben hangirap punang pusaka piyandeling praja. Binarung gending Sandi Mulyo lon-lonan tindaknya sang Sri Bupati sekalian garwo tinut wuntan sabto kenyo dewi ingkang mungguwe ngayun cantang balu ingkang hanglangen beksan nut wiramaning gongso kanthi luwes kewes minangka dados pambuka margining sang Sri Bupati laju tindaknya Narendragung Kabupaten Trenggalek ingkang ingri kalenggahan menika sinongsongan songsong agung awarni rekta lan seta abang lan putih abang tegesing wani sembodo wondene petak werdining suci nalika samono wis prapting unggian
sangat jenging pendapi agung Manggala Praja Nugraha tindaknya sang Sri Bupati sekalian ibu. Naliko semanten sinungging esem Bapak Bupati sekalian ibu Dupi Meriksani Wakil Bupati sampun samanto hanampi rawuhipun Sigro ajawat asto gapyok hare rangkulan. Alhamdulillah tumuli kadherekaken laju tumuju papan pinaraan ingkang sampun tinamtu anenggih wonten ing lebeting pendhapi agung mapan ing sitinggil binaturata sampun pepak jajar kalih menika to papan pinaraipun sang Sri Bupati wiwah papan pinaraipun sang wakil bupati sekalian ibu. Para bapak, para ibu sagung para tamu sedaya kang putri kang satuhu minulya ing budi. Sungkem saking para sabda kenya dewi. Unjuk dumateng sang Sri Bupati. Dalasan boto sekalian ibu wakil bupati. Sampun samapto ing samudayanipun mugi kunjuk dumateng pepundhen kula Bapa Mukono ingkang minangka pangarsa pakirapan pusaka sigra hanyuwanaken punang pusaka kapasrahaken dumateng Sang Sri mangke sasampunipun katampi dening Sang Sri Bupati punang pusaka piyandeling kutha Kabupaten Trenggalek tumuli badhe kapasrahaken dumateng Bapa Wakil Bupati. Sasampunipun katampi dening Bapa Wakil Bupati, tumuli punang pusaka kasimpen wonten ing plangkan pusaka ingkang ing rikal lenggah menika kahapit-apit dening panjenenganipun Bapa Bupati miwah Bapa Wakil Bupati. Ing ajeng sampun kawula aturaken Bapak Ibu bilih tata rakiting upacara pasrah pusaka ing rikalenggah menika benten kalian adatan. Awit menika ugi minangka pralampita pasrahipun tongkat estafet kepemimpinan Trenggalek saking Bapak Bupati dumateng Bapak Wakil Bupati. Nalika samanten Bapak Mukono dalasan para kanca sampun prampting unggihan kang tinuju wonten ing sangajenging Sang Sri Bupati. Sigra sumungkem dumateng Sang Sri Bupati. Kunjuk dumateng Bapak Bupati sekalian ibu, sekalian Bapak Wakil Bupati, kasuwun majeng sekedhik Bapak nggih. Kalian Bapak Wakil Bupati, Ibu Pinarak Kemawon wonten papan kang satunggal. Matur sepaduan. Kapasrahaken menika wujudipun
prasasti Kamulan ingkang minangka tandha yektos madhegipun Kabupaten Trenggalek tuli kapasraken tombak Kyai Para Welang ingkang cacahipun kalih. Para bapak, para ibu, menika pratandha bilih Bapak Bupati Emil anggenipun nindakaken upacara kirab pusaka ingkang pungkasan nalika ngasta dados Bupati Trenggalek ing taun ngajeng rawuhipun wonten Trenggalek sampun minangka sedahan minangka wakil gubernur Jawa Timur. Pramila sedaya pusaka kapasraken dumateng wakil bupati minangka pralampita pasrahipun tongkat estafet kepemimpinan Trenggalek dumateng wakil bupati. Wondene ingkang katembet kapasraken menika wujudipun pataka jualita prajakarana lambang kita Kabupaten Trenggalek. Wondene ingkang pungkasan menika para samya purna karya nugraha nugraha agung saking Presiden Republik Indonesia dumateng Trenggalek duk nalika Bupati kagem panjenenganipun Bapak Sutras paripurna pasrah pusaka salajengipun Bapak Mukono Dalasan para kanca lumengser wonten saking karsaning Sang Sri Bupati. Nuwun matur sembah nuwun. Dumateng Bapak Bupati sekalian Ibu kasuwun pinarak lenggah malih wonten papan kang sampun tinampi. Nuwun matur sembah nuwun. Kasuwun Bapak Mukono Dalasan para kanca jengkar pinarak wonten papan kang sampun tinamtu wonten sisih ler matur sembah nuwun. Para bapak para ibu kanthi makaten paripurna pasraing wonang pusaka piandeling Kabupaten Trenggalek ingkang sampun kapasraken dening pangarsaning pakirapan Bapak Mukono Dalasan para baraya pinisepuh Kabupaten Trenggalek dumateng Bapak Bupati lan kapasraken dumateng Bapak Wakil Bupati lan sampun kasipun wonten ing plangkan pusaka. Kangge nyuwak sepining swasana para bapak ibu katur ing ngarsa andika sedaya menika to bedaya mangku bumi yeah.
Sagung para sinedahan ingkang sinubuh ing pakurmatan makaten kala menggah reroncening kirab pusaka lan sampun kapasrahaken dhumateng Sang Sri Bupati miwah Bapak Wakil Bupati. Dugap salajengipun inggih menika adicara mirunggan prosesi hari jadi ing kalenggahan menika. Inggih menika kanthi pinurwakan waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawaos dening Adimas Rizal Furqon Ramadan sarjana komputer magister teknik. Dumateng panjenenganipun nun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. رَبَّنَا وَاجْعَلْنَا مُؤْمِنِينَ لَكَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ وَأَرِنَا مَنَاسِكَنَا وَتُبْ عَلَيْنَا إِنَّكَ رَحِيمٌ
رَبَّنَا وَابْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم إنك العزيز الحكيم صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paripurna wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an Bapak Ibu dengkap salah jengipun wingi menika adicara pendopo ngunduh mantu. Dumateng kadang kula pranata gending monggo kaungna gending pangiring dumateng temanten sarimbit ingkang badhe kadherekaken tumuju ing papan palenggahan rinengga nun sumangga. Benih saking padatan Bapak Ibu wonten ing Ambalwarsa kaping 824 Trenggalek kalenggahan menika pemerintah Kabupaten Trenggalek sampun hamisuda isbat nikah dumateng 50 pasang temanten ingkang ing taun menika mapan wonten ing desa Pandian Kecamatan Dongko menika to warna nira pinanganten sarimbit ingkang minangka sulih sarira saking 50 pasang temanten anenggih bapa manginan sarimbit ibu Jamilah kasumbul ing sang subo manggolo kadere akan tumuju ing papan palenggahan rinenggo perlu kawuningan Bapak Ibu protamu sinedahan sedoyo bilih ingkang pinarak lenggah wonten ing sang ajenging pendapi agung sisih kidul pas sang ajenging pendapi sakananing topengan pendapi menika sedoyo manten nanyar ingkang kawis do ibad nikah kala tanggal 27 wulan Agustus 2018 lon-lonan tindakipun Sri Penganten Sarimbit ingkang sampun lumebet wonten ing pendhapi agung Manggala Praja Nugraha laju tumuju ing papan palenggahan rinenggo ingkang sampun kasamaptakaken sinungging esem kebak ing kabagyan miwah kamulyan pinanganten sarimbit anenggih pepunden kula bapa manginan sekalian ibu
Jamilah, Pak Melinan panjenengan sing sisih kanan. Jenengan sing sisih kanan, Ibu sing sisih kiwa. Nggih. Sampun prating ujian kang tinuju pinanganten sarimbit. Pinarak lenggah. Ing salajengipun monggo wonten kepareng panjenengan Bapak Bupati Trenggalek, Bapak Dr. Haji Emil Elestianto Darda memberikan akta nikah, kartu keluarga, lan akta kelahiran putra putri dari Bapak Ibu Eka Katemben Ka Isbat nikahaken. Nun sumangga. Para bapak, para ibu, sagung para kadang sedaya kagung putri ingkang kawula hormati, bilih upacara pendhapa ngunduh mantu menika sayektosipun anenggih maujudipun pelayanan terpadu ing antawisipun sidang isbat nikah, pencatatan nikah lan administrasi kependudukan ingkang sampun katindakaken tanggal 27 kepengker. Bilih ing rikalenggan menika Pemerintah Kabupaten Trenggalek sampun sembodo hamurwakani memberikan pelayanan terpadu ing antawisipun kerjasama sesarengan kalian Pengadilan Agama, Kementerian Agama, ugi boten kesupen saking Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil ingkang sinengkuyung dening Dinas Sosial Kabupaten Trenggalek. Lan ingkang kasan mriku peparing saking Sang Sri Bupati arupi kado mriku ingkang sinengkuyung dening para kadang-kadang kula inggih menika saking Basnas Trenggalek. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Bupati, kasuwun pinarak lenggah malih wonten papan ingkang sampun tinamtu para Bapak Ibu. Kanthi makaten paripurna adicara pendhapa ngunduh mantu ing kalodhangan menika kasuwun idi donga pangestu panjenengan sedaya ingkang sampun sami rawuh. Mugi-mugi temanten 50 pasang ingkang sampun kaisbat nikahaken menika dadosa jodho ingkang pinesti saged mangun salaki rabi lestari ing sak lami-lami. Para bapak, para ibu sagung para kadang sedaya kakung putri ingkang satuhu kalumeti makaten menggah roncening adi coro pendopo ngunduh temanten. Salajengipun kalajengaken paring pangaji-aji inggih menika sutran uwet kunjuk dumateng kepala desa ingkang sampun nindakaken inovasi kangge percepatan pembangunan ing Kabupaten Trenggalek. Ing pramila dumateng para pangarsa desa ingkang sepisan saking Pringapus Ndongko, kaping kalih saking Lebo Suruh lan saking Karangsoko Trenggalek sumangga pati kairing ungeling gending ingkang tinabuh dening para kadang saking gumregah. Nun sumangga. Sowan marak mangarso ing ngarsaning Sang Sri Bupati menika to pangarso desa tetigo ingkang sampun pikantuk juara nggih inovasi ing babakan nindakaken lan ngrikataken pembangunan desa ing antawisipun sumembah wonten ing ngarsaning Sang Sri Bupati kunjuk dumateng pepundhen kula Bapak Wakil Bupati kepareng nderek Hambiyodo tumapak ing upacara nun sebanun. Penurwakan kepala desa Pringapus saking kecamatan Dongko
wondene judul inovasi ini pun nggih menika menuju tuntas admin duk dengan stelsel aktif. Kaping kalih kategori inovasi pelaksanaan pembangunan desa. Terbaik satunggal nggih menika Desa Nglebo Kecamatan Suruh kanthi judul inovasi ini pun nggih menika wisata Gunung Linggo, rumah kedua tempat menggali harta. Wondene kang pungkasan kategori inovasi pengembangan ekonomi desa dumateng Kepala Desa Karangsoko kanthi judul inovasi pedeling UMKM binaan pemerintah Desa Karangsoko. Kasuwun foto sesarengan kalian poro-poro. Moga Pak Tri. Nggih. Para bapak, para ibu, sagung perwadang sedaya menika to desa-desa Kabupaten Trenggalek ingkang dados conto ing taun menika. Pangaji-aji arupi paring ukun dana pembinaan 3 juta rupiah lan ugi piagam penghargaan. Matur geneng panuwun dumateng para kadang kawula pangarsa desa Pringapus Klebo lan Karangsoko. Kasuwun pinarak lenggah malih wonten papan kang sampun tinamtu nuwun. Sedaya kagung putri ingkang kawula hormati, dungkap adicara salajengipun inggih menika sesorah utawi paring dawuh saking Bupati Trenggalek nuwun kunjuk dumateng Bapak Dr. Haji Emil Elstianto Darta MSC sasana sawedal kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kabagian kasarasan lan katentreman tansah rumentahing kita sedoyo. Ingkang satuwi kinurmatan Gubernur Jawa Timur utawi ingkang anyulihi. Ingkang kula hormati sedoyo anggota Forkompinda Kabupaten Trenggalek Sarimbit. Ingkang kula hormati para Bupati Tanggi Tepalih untawi ingkang nganyulihi soho poro purna bupati lan wakil bupati Trenggalek serta poro purna sekretaris daerah Kabupaten Trenggalek sekalian. Poro tamu kehormatan Bapak Danrem 081 Madiun, Ibu Wakil Wali Kota Kediri, perwakilan saking Lanut Iswahyudi, perwakilan saking Bakorwil, perwakilan Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta, perwakilan Bupati Tanggi Ponorogo Blitar Kabupaten Kediri, hadir poro purna bupati lan wakil bupati Trenggalek, Bapak Mulyadi beserta Ibu, Bapak Ernomo beserta Ibu, Bapak Slamet beserta Ibu, niki kula mulai saking ingkang terkini
Bapak Mahsun Ismail beserta ibu dan Bapak Kholik beserta ibu. Hansagung para tamu ingkang winatu ing pakurmatan. Merwakani atur sesorah kula ing enjing punika keparenga kula ngaturaken puji miwah syukur. Konjoi ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan berkah sehingga kita sedaya saged kempal manunggal ing pendhapi manggolo Praja Nugroho kanthi kebak ing kebagian lan katentreman ing rerangken hamengeti kaping 824 warsa madhekipun Kabupaten Trenggalek. Para tamu sinedahan ingkang minulya karaos benten kalian padatan ing ambal warsa Trenggalek taun menika awit sedaya angraos prihatos ing dumawahing musibah kobongipun peken pon Trenggalek kala Sabtu kepengker. Pramila atas nami pribadi lan pemerintah Kabupaten Trenggalek kula nelakaken raos prihatos ingkang sak langkung lebet tumrap kedadosan menika. Lan dumateng Bapak Ibu sedaya kula suwun monggo sesarengan ndedonga murih sedaya sederek kita ingkang nembe nampi musibah dipun paringi kesabaran nampi pacobaan menika lan dipun paringi gangsar kangge miwiti usaha malih. Tamtunipun sedaya sinartan panyengkuyung sedaya elemen masyarakat lan pemerintah Kabupaten Trenggalek. Lan mugi-mugi musibah menika sageta dados pemudhumateng kita sedaya supados tansah ngindakaken kaprayitnan lan kawaspadan. Dinten menika para pedagang ingkang sadeyan dateng peken pon rawuh dateng pendopo sebagai tamu kinurmatan. Sesarengan di hari jadi kita kula panjenengan doakan mugi-mugi Trenggalek saged meraih kemajuan dipun wiwiti para pelaku usaha alit. Para sederek sedaya ingkang winantu ing suka basuki ing umur 824 taun Kabupaten Trenggalek udah menika hanya rengi tahun ketiga pemerintahan kula kalian Bapak Haji Muhammad Nur Arifin. Selami punika sampun kathah prestasi ingkang kita regem ananging inggih taksih kathah ugi bab-bab ingkang kedah katindakaken kangge mujudaken cita-cita dados daerah ingkang sak langkung majeng ing pesisir kidul Jawa Timur. Saking tumemenipun makaryo baraya agung utawi masyarakat Trenggalek sampun nguwaken hasil ing antawisipun. Saking bab akuntabilitas Kabupaten Trenggalek pikantuk opini WTP kalih taun tumaruntun saking BPK. Menika satunggaling prestasi ingkang saged adamel bombong amargi opini BPK menika dados dasar pemerintah pusat lan lembaga-lembaga litu kangge paring penilaian lan nemtokaken potensi kerjasama serta dukungan dumateng satunggaling pemerintah kabupaten. Lindu menika Trenggalek ugi nampi penghargaan sistem akuntabilitas kinerja instansi pemerintah SAKIP kanthi predikat B. Saking Kementerian Pemberdayaan Aparatur Negara lan Reformasi Birokrasi Republik Indonesia. Bebingah punika kalebet predikat predek saklaminipun menika. Mugi-mugi ing taun 2018 menika saged mindhak ing peringkat BB utawi A. Sagung para tamu ingkang pinantu ing suka basuki perlu kula aturaken ugi bilih Trenggalek ugi sampun kasil ngindakaken peringkat ing bab penyelenggaraan pemerintah daerah ing kancah nasional. Inggih menika pikantuk status sangat tinggi atau bintang 3. Predikat menika satunggaling penghargaan ingkang sangat onjo amargi Trenggalek mapan ing urutan gangsal 18 saking 387 kabupaten sa-Indonesia. Lan wonten urutan sedoso ing Provinsi Jawa Timur. Ing taun 2018 menika Trenggalek ugi kepilih minangka salah satunggaling kabupaten layak anak kanti nampi kali penghargaan inggih menika kabupaten layak anak kategori bunggah madya lan penghargaan Puskesmas Ramana kangge Puskesmas Kecamatan Karangan kanti bebingah ing inggil mugi-mugi saged njurung tekad kita sedoyo sak perlu ngindakaken kawigatosan tumrap pemenuhan hak anak lan perlindungan khusus ing Trenggalek. Selajengipun perkenankan kula aturaken ugi bilih Kabupaten Trenggalek kapilih dados setunggal-tunggalipun
peserta saking benua Asia ing Harvard City Leadership Initiative 2018. Satunggaling ajang pemilihan inovasi lan kepemimpinan daerah ingkang dipun wontenaken dening perusahaan dunia Bloomberg makaryo sesarengan kalian Harvard University ing Amerika Serikat, universitas ingkang paling sae sak dunia. Salajengipun Trenggalek badhe dados daerah percontohan kangge daerah-daerah lintu ing dunia. Pramila Trenggalek badhe pikantuk pendampingan setahun ing bab kados pundi ningkataken inovasi daerah kanthi nindakaken eksperimen nemtunaken kawicaksanan kamjumbuaken tahapan lan model ingkang asring katindakaken dening Harvard University lan Harvard Kennedy School and Government. Para tamu lan baraya agung Trenggalek ingkang minulya. Ing adicara ambal warso Trenggalek ing taun menika ugi katindakaken upacara pendopo ngunduh mantu. Inggih menika upacara amujutaken kegiatan pelayanan terpadu sidang isbat nikah, pencatatan nikah lan administrasi kependudukan ingkang sampun saged katindakaken dening pemerintah Kabupaten Trenggalek. Kangge wiwitan sampun katindakaken pelayanan kangge 50 pasang temanten polo tanggal 27 Agustus tahun 2018 mapan ing Desa Pandean Kecamatan Ndongko. Ing kalodangan menika para manten kaunduh ing pendopo Manggala Praja Nugroho Kabupaten Trenggalek. Pramila kula aturaken agunging panuwun dumateng para warga masyarakat serta pimpinan dan dinas teknis terkait kados Pengadilan Agama, Kementerian Agama, Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil serta Dinas Sosial Kabupaten Trenggalek. Mugi-mugi ing tembe pelayanan publik terpadu ing Trenggalek soyo ngrengseng lan sae. Bapak Ibu para tamu sinedahan ingkang minulya, ing taun menika ugi kantindakaken penagurahan penganugerahan Sutran Award. Satunggaling pangaji-aji tumrap upaya strategis lan inovasi desa-desa kangge ngrikataken maujudipun desa-desa mandiri lan sejahtera ing Kabupaten Trenggalek. Wontene desa ingkang kapilih menika penyelenggara pemerintahan lan pelayanan publik paling sae inggih niko Desa Pring Apus Kecamatan Dongko kanti judul inovasi menuju tuntas adminduk dengan stelsel aktif. Dene desa ingkang kapilih kategori inovasi pelaksanaan pembangunan dumawah ing Desa Ngelebo Kecamatan Suru kanti judul inovasi wisata Gunung Linggo rumah kedua tempat menggali harta. Lan desa ingkang kapilih kategori inovasi pengembangan ekonomi desa ingin menikah Desa Karangsuko Kecamatan Trenggalek kanti judul inovasi Podeling UMKM binaan pemerintah Desa Karangsuko. Dumateng tigang desa Kelowau Pinaringan Bebunga arupi piagam penghargaan lan yotro pembinaan tigong doso juta rupiah saben desa. Mugi-mugi kegiatan menika sageto dados ajang pembinaan prestasi desa. Dumateng desa ingkang sampun pikantuk pengaji Haji Sutran Award kulo aturaken selamat lan sukses. Dene ingkang dereng monggo gumregah ngindakaken semangat amri prestasi saged kagayu ing taun-taun candhaipun. Bapak, Ibu ingkang winantu ing suka basuki, jumbuh kalian tugas kulo ing taun ngajeng. Menawi Gusti Allah Subhanahu wa taala meridhoi dados Wakil Gubernur Jawa Timur. Pramilo dados prosesi ambal warso Trenggalek tahun meniko prosesi pungkasan ingkang kulo tindakaken minangka Bupati Trenggalek. Lan ing prosesi-prosesi saat lajengipun kulo suwun tetep dipun undang minangka pribadi utawi atas nami pemerintah provinsi. Supados sesambetan raos kulo lan panjenengan sedoyo tansah lestari saat lamilan. Ing petiting atur sasoroh puniko keparengan kulo nyuwun pamit. Saya perlu ngalajengaken perjuangan lan pengabdian kula ing Provinsi Jawa Timur. Nyadong aksama tumrap sedoyo kekilafan kula sekeluargi saklami menika donga miwah pangestu saking baroyo agung Trenggalek. Ingkang kula suwun supados kula saged lancar lan gangsar ngemban tanggung jawab minangka abdi ning negari. Kulo janji wonten sak lebeting monah bilih Trenggalek ing tembi tetep dados tanggel jawab kulo ngantos dados kabupaten ingkang sak langkung maju ing pesisir kidul Pulau Jawi.
Ing wasana matur nuwun sedaya kawigatosanipun lan nyuwun pangapunten tumrap kekiranganipun. Wallahul muwaffiq ila mithariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung protamu sinidahan ingkang sinubing pakurmatan menggah makaten kula wau sesorah ingkang sampun kadhawuhaken dening pundin kula Bapak Bupati Trenggalek. Dungkap salajengipun ngancik paripurnaning pahargyan minangka raos syukur badhe katindakaken adi cara donga sesarengan. Wondene ingkang mangarsani donga ing rikalenggan menika pepundhen kula Rama Imam Sopingi sasana sedal kawaturaken sajekapipun. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Duh Gusti Allah, Zat ingkang Maha Mirah lan Maha Asih dhateng bilih kasih. Kawula sedaya ingkang sami makempal wonten ing Pendhapi Agung Kabupaten Trenggalek sami ngaturaken puja-puji syukur ing ngarsa dalem duh Gusti Allah. Paduka Zat ingkang murubeng jagat saha Maha Agung namung dumateng paduka kawula manembah lan ugi namung dumateng paduka kawula nyuwun pitulungan pangayoman saha pitedah. Duh Gusti Allah, Pangeran para titah ing madyapada, ing dinten punika kawula masyarakat Trenggalek mengeti dinten tanggap warso Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 852 katiti mangsa surya 31 Agustus warso 2018 dinten Jumat Pon wulan besar 1139 Hijriah kanthi kepanggih aken Sela Sinastran minangka salah setunggaling prasasti mula kabukaipun dumados sing kita Trenggalek. Duh Gusti Allah, Zat ingkang Maha Kuwaos, mugi tinakdirna tlatah wewengkon Trenggalek dados papan ingkang gemah ripah loh jinawi tata tentrem kertha raharja subur lan makmur adhedhasar Pancasila dalasan Undang-Undang Dasar 1952 gangsal kanti pikantuk ridho paduka. Duh Gusti Allah, Zat ingkang Maha Wikan lan Maha Wicaksana, mugi paduka kasdu paring pitedah lan paring kekiatan iman lahir terus ing batin dumateng para pangbating praja lan manggalaning nagari, mugi tansah sengkut lan gumregut gumregah anggenipun samya anggayai jejibahan hamangun negari lan bangsa Indonesia sesarengan kalian kawula dasih sehingga saged punapa ingkang dados idam-idaman kawula bangsa Indonesia inggih punika bebrayan ingkang adil lan makmur terus ing batin. Duh Gusti Allah, Zat ingkang Maha Agung lan paring pengapunten, mugi paringa pengapunten dumateng sedaya dosa-dosanipun para leluhur kawula, para suhadak pahlawan kamardikaning bangsa Indonesia ingkang sampun sami sumare tinimbalan ing ngarsa dalem, mugi katampiya sedaya amalipun anggenipun lelabet ambela kamardikaning bangsa lan negari, tinebihna ing siksa cinatetna ing ngarsa paduka samruwat kalian amal lelabetipun. Duh Gusti Allah, Zat ingkang ngudaneni lan Maha Pirsa ing samubah musik ing titah, mugi paduka kasdu paring ketentreman lan kawilujengan dumateng bangsa lan negari Indonesia, tinebihna godha bencana ingkang tumuju dhateng karisaaning bangsa lan negari nuswantara nirmala nir
dionir ing sambikala sehingga kawula bangsa Indonesia saged sayuk rukun sahya saika kapti sami angayahi tugas jejibahanipun ing wasana duh Gusti Allah mugi moho midanget saha moho uninga mugi kinabulna punapa ingkang dados panuwun kawula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, sagung para tamu sinedah ingkang sinuwun ing pakurmatan. Minangka pediting adicara pahargyan ambal warsa kaping 825 ing kalenggan menika, inggih menika adicara tigas tumpeng agung. Pramila ing salajengipun kunjuk dhumateng Bapak Bupati sekalian Ibu, Bapak Wakil Bupati sekalian Ibu, monggo wonten kepareng panjenengan tumuju ing papaningpun tumpeng karya, inggih tumpeng agung wonten ing sangajenging pendhapi agung lan mangke ponang tigasan tumpeng kapasrahaken dumateng Baraya Agung Kabupaten Trenggalek dumateng kadang kula pranata gending nun sumangga. Para bapak, para ibu sagung pro Braya sedaya ingkang satuhu sinudarsana jengkar saking papan palenggan Sang Sri Bupati sekalian miwah Wakil Bupati sekalian Ibu jroning wardaya arsa suka-suka Handrawina sesarengan kalian para kawula adicara kapratitesaken dening para kadang-kadang ingkang sampun samapta. Sang Sri Bupati hamurwakani hamurek punang tumpeng karya ya tumpeng agung tumuli kapasrahaken dumateng para kawula para baraya minangka tandha yekti yen to ing rikalenggahan puniki Sang Sri Bupati miwah Sang Sri Wakil Bupati satuhu bagya mulya tindaknya Sang Sri Bupati sekalian Ibu miwah Wakil Bupati sekalian Ibu ginarebeg dene sagung wadu wandawa pangarsa Kabupaten Trenggalek. Salajengipun mangke para bapak para ibu Baraya Agung Trenggalek saparipurnaning hamurak ponang tumpeng karya ya tumpeng agung wonten ing sangandhaping cagak gendhira menika wonten wujudipun kendhi kendhi rukmi ingkang ing salebetipun wonten tirta perwita sari mahening suci tirta ingkang sampun kakepalaken saking tok 14 saindenging kita Kabupaten Trenggalek. Alhamdulillah Bapak Ibu suko parisuko Baraya Agung Trenggalek miwah pangarsa praja kabupaten. Ing salajengipun ponang tumpeng kapura dening Baraya Agung ingkang sampun samapta ingkang wok gau ing kathah pilih menika mengku pralampinto minangka subur subur
wonten ingkang pitados lamun tosok sinten ingkang saged murak tumpeng agung menika mangke tertemtu rejekipun badhe kathah beruah ing wekdal-wekdal ingkang badhe dateng. Para bapak para ibu kanthi makaten dungkap paripurna pahargyan ambal warso kita Kabupaten Trenggalek ingkang kaping 824 siang kalenggahan menika. Ing wasana para bapak ibu semoga kapungkasan kanthi ngaturaken raos syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi maos kandhalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten mbah menggah ronceng hati coro parigyan ambal warso ing ari kalenggahan menika kula ingkang minangka pranata hadi coro tartamtu kathah kuciwa ing wasana nyadong hak somo lan nyat matur geming panuwun ing sedaya kawigatos hantika sadaya billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur sembah nuwun. Sasampunipun menika setelah ini akan dilanjutkan dengan foto bersama Bapak Bupati beserta Ibu, Bapak Wakil Bupati beserta Ibu, dengan yang pertama para Purna Bupati, para Purna Bupati Sarimbit, kemudian dilanjutkan para Purna Wakil Bupati Sarimbit foto bersama dengan Bapak Bupati beserta Ibu dan Bapak Wakil Bupati beserta Ibu. Monggo Ibu, Bapak, kasuwun foto sarengan kalian Pak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Haji Mulwati WRMNT, Bapak Haji Ernomo. Diawali dengan Bapak, Bapak Purna Bupati beserta Ibu. Kawis tinggal ini di depan Bapak Haji Slamet, Bapak Ernomo. Berkenan untuk foto bersama dengan mempelai berdua. Nanti dilanjutkan dengan Bapak Ibu Wakil Bupati, kemudian Bapak Ibu Purna Sekda, kemudian nanti dilanjutkan juga dengan Forkopimda Kabupaten Trenggalek. Mohon berkenan untuk tidak mundur terlebih dahulu, tapi foto bersama dengan Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati Sarimbit itu. Terima kasih.